Klerilir tandure tepuk tangan yang meriah untuk Nganjuk pada malam hari ini. Oh iya, luar biasa, luar biasa. Iya, hebat Duk. Iya, wah Juan. Leren sawetara ya Nok. Nggih ya.
Angka sepisan ora lali ngucapke rasa puja lan puji syukur kunjuk kang Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang Maha Rasa sejati. Iya. Kang wis malimbarake nikmat wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman ngono. Saengga awake dhewe bisa manunggal lan tetunggalan ana ing alun-alun Nganjuk iki, Nduk. Oh, ngono. Nggih. Nggih, Yung, heeh. Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh, ngono. Iya. 1087. Heeh. Kuwi ana maknane, kuwi ana artine, Nduk. Oh, ngono. Ana maknane. Ana maknane apa? 1087. Heeh. Angkane 1087, 1 tambah 0 tetep 1. Ya. 1 tambah 8 9. Ya. 9 tambah 7 16. Ya. 16 iki angkane 1 karo 6 yen dijumplah 7 maknane 7 muga-muga Kabupaten Nganjuk ke depan entuk pitulungane Gusti. Wow. Satemang Nganjuk menjadi barometer dan tolok ukur kabupaten-kabupaten lainnya. Wah iya, amin amin ya robbal alamin. Cangkeme wong ditanggap panggah iso, Nduk. Oh iya. Iya, ngarepne panggah iso. Oh ngono. Iki uga wis rawuh. Mau sambutan ora kepareng rawuh, iki wis kepareng rawuh. Sapa? Bapak PJ Bupati Nganjuk, asmane Bapak Sri Handoko. Oh, Bapak Sri Handoko. Sri kuwi rejeki. Handoko, Han. Ayo artekno neh. Handoko, Han kuwi handal dalam mengemban tugas dan amanah. Oh. Dono driyah, dono rasa nyenengke wong akeh, ora keri ketitik gelem membaur bersama masyarakat. Bengi iki mirsani wayangan. Wah, iya. Aja to nobar wayangan. Wingi ya ngenekne nobar timnas ketoke. Nadyan kalah. Iya. Iya, Oh ya, terakhir kondisi masyarakat selalu diperhatikan. Buktine wayangan bengi iki wiwit saka panggung, terop, sound system, dalang dan pengerawit kabeh asli wong Nganjuk, bangga menjadi masyarakat Kabupaten Nganjuk. Wah, iya maaf. Artine Pak Sri Handoko. Aku tahu lho, Nduk. Tahu piye? Aku tahu pentas ning Blitar. Oh, sing teko ya pejabat-pejabat ngene iki. Aku ngartekne salah satu nama pejabat. Piye pejabate nangis munggah panggung nyawer aku 2 juta. Kuwi nek ning Blitar, mbok nek ning kene. Iya. Duit neh. Kok duit dremis ae Mas. Sing baku ngucapke panuwun. Ngaturke panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk Bapak PJ Bupati lumebere marang para punggawaning praja, Buhan, ya Bu Kepala Dinas, pejabat-pejabat Nganjuk yang berkompeten pada bidangnya dan seluruh panitia sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji kang wis ikut andil mensukseskan lumadining adicara wayangan bengi iki. Wah iya, inggih nggih. Iki aku diparingi PR karo sapa? Ya karo salah satu pepunden ning Nganjuk. PR apa? Gandeng acarane hari jadi Nganjuk, aku kon mbabarke utawa ngartekke wiwitane dijenengke Nganjuk. Lah iki PR sing ora gampang nganggone aku. Oh ngono. Iya. Piye mak wedarane? Nek cara biyen Nganjuk iki disebut Anjuk Ladang. Oh ngono. Iya. Mbiyen ning kene iki ana sejarah, ya kuwi sejarahe Empu Sendok. Ngono, Mak. Sejarahe Empu Sendok kang nalika semono perang ya to karo Sriwijaya. Wah iya. Ingkang wekasan unggul jurite. Banjur papan kono, papan perdikan jur dijenengke Anjuk Ladang. Wah iya. Wase mangkono kanggo jeneng Kabupaten Nganjuk, Anjuk Ladang mau diganti jeneng Ketanggungan utawa Tanggungan. Oh ngono, Mak. Dadi mulane ana tembung Nganjuk iki kuwi biyen Kertasana ki ya kadipaten. Heeh. Mbrebek ki ya kadipaten. Iya. Nggodean ki ya kadipaten. Iya. Pace ki ya kadipaten. Iya.
banjur didadekke siji ya kuwi Kabupaten Nganjuk. Amale kaya ngono kuwi, Nduk. Oh, iya. Heeh. Dadi kene iki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh, ngono. Upamane kae ning dhuwur ana daerah sing jenenge Ngliman. Kuwi saka tembung apa, Mak? Aliman. Kuwi kiai utawa ki ageng aliman. Oh, lagi ditunggu-tunggu datang. Ya, ben nunggu sik. Iya. Diteruske. Ngliman. Dadi ana-ana ki ana sing diarani air terjun, Nduk. Ana ing Ngliman. Kuwi nek cara biyen air terjun kuwi mau tujuane nggo mayokke waranggana utawa mayokke sinden. Oh, ngono. Tenan kuwi, tenan. Nek pengen dadi sinden luwaris adus ning kono, ning Ngliman kono. 7 dina 7 bengi ora sasapan. Oh iya. Ora kelambenan ngono kuwi. Oh iya. Kuwi cara biyen ngono. Oh iya. Apa nek sing ngedusi dalang no bae. Ora kuwi guyon. Iya, dawuhe para sepuh, para pinter biyen ngono. Iya. Dadi Nganjuk ki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono no. Oh iya. Biyen dalange yen ora kleru ya kuwi panjenengane Ki Jo Kandar Jahnawi. Beh, wayang timplong, Mak. Ana meneh ya kuwi sandur, kuwi kanggo babat alas nek cara biyen, ngono, Mak. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana tlatah Nganjuk, saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta, Nganjuk niku mesti unggul. Oh, ngono, Mak. Mergo hambudaya ya, Mak. Hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur, mula dadi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah iya. Iya Mak iya. Alhamdulillah. Iki sowan komplit, Nduk, kanca-kanca saka Sanggar Seni Asta Brata mijil saka Jalan Mastrip. Nggih. Gandung Kidul wayang gamelan gawan saka ngomah. Iya. Kabeh digawa ora ana sing dikerekke. Iya. Kelir tak dawake sing dawa 12 meter. Iya. Dasare panggonane ya bawira. Iya ya Mak, disumbutke no. Iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Dongaku cekak aos no. Piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi ya kabupaten sing baldatun thayyibatun warupun ghafur, gemah ripah loh jinawi kareta tata turaharja, murah sandang lawan pangan, adoh saka bencana alam. Allahumma amin amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah
Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu kanggo brasta nukar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu limang waktu kanggo brasta Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh iya, Jadi sing memantau ora ngomongake sing ana TKP nanging seluruh dunia para pecinta seni dan budaya khususnya wayang kulit padha mirsani anggone Kabupaten Nganjuk ngadani hari jadi ke 1087. Alhamdulillah. Nduk, piye? Iki aku nampa dawuh sadurunge ngaturke lagu-lagu kang sarta para bintang tamu. Gandeng iki Pak PJ Bupati mau sore durung sambutan, iki kepara mau lagi rawuh, ora ketang sepatah dua patah kata, tak aturi Pak PJ Bupati paring dawuh. Oh ngono. Monggo. kan telat toh Pak. Oh nggih ora apa-apa Pak. Ya, iki friend kabeh kok iki ya. Iya. Iya, yo nanjake para bintang tamu. Tak durunge Mas Komet, Mas Dodok munggah panggung. Dik niki tanjakne sik. Oh iya. Ya, atur paring panglipur marang para masyarakat dalam rangka mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh iya. Yo dos sepatono kanggo pemanasane Dik Niken Salintri. Ya yuk, monggo dados. Monggo. Tika
Selamat malam wilujeng dalu, good night to Dek Niken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bintang? Iya, karena aku Apalagi sakit? sakit, Oh. butuh obat. Wah, iki. Kamu bisa ngobati nggak? Apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu. Iya, Piye obatnya piye? dicucruk. Napas buatan loh. Ora no. Ora, Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek wong tuane kan dicucuk. Ngono lho, Mas. Mosok dalang kok nyucuk umbel. Ndak kamu sayang nggak mbek aku? Ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Hei! Aja memang iki kene dapuk kiai. Dadi bagian doa mung kene. Doa kok punungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk, Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Mike. Oh wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Bisa nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikahnya dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Iya. Niken ini tadi baru pentas kemana? Apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Ngeboti sampean dong. Oh. Lek Akbar na ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dek Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi no aku no belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku kok ya ning rasaku kan ya malah bingung toh. Aduh Dek Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal poga. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo enggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dek Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nggak mau. Nek ra karo aku mosok ora maem, ya kudu maem tetep ora ora nafsu. Dek kene no ning grup Asna Bratana nek sing taksir Len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Lek Mas Faris juga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tan saya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Yo ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei! Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ke. Sopo? Yo engko sapa wis ana calone. Oh, to Mas batalno lho Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Wis aku ken saliman karo aku rong saliman karo aku ya ampun. Belum yo kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar maksudnya. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ampunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti
aku. Wis. Wis ngawur salaman sik. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik to ngamut Kok bau pesing tangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemeki jariku. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh, terus ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemeki roh jarik kuwi kudu piye ngono mangsaku. Lah jari kita lo sama. Oh, ora iki ora bedono kok ya. Oh iki lek kuno kone kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Ada berapa? Gak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok malah Ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pasang. Iya nek aku nek aku ya Mbok. Malah gayamu. Au. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Ah, ya. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nek kok nek didikan ngono to. Yo kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Sinden lainnya toh. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawuh, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani, ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, so apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Hah? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan enggak ada yang enggak masih banyak yang Agni tahu. ki aku Niken. Oh. Singkatannya. Tak kira Akbar ini ya kira. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Iya. Sri Handoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja saiki to. Lah duet wong ngresik-resik alun-alun kok piye. Ora ada aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh. Empuk to. Suwirang ini to. Alah. Bukete. Heeh, lha iki lho buket. Aku ki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ramblo kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yang gunaku no. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang Ini membawakan- salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, ini oke banget ki. Heeh. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu Iya. kan udah banyak uang toh. Anggur duit ya ngedek ya. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya. Ya ini dari So dimbruk nek kene kabeh wis. Heeh. apa? Iya, yo gini Oh bocor, dari kan.
Dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Bunda Ini dari Hong Kong, Bunda dari Susi. Bunda Susi Loh, padha. juga. Miskin kok mending tau dijajar-jajar dadekne wayang. Nah, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Nah, semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, Nah, amin. ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Komet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, ada pelawaknya. enggak ketok lo enggak rayu matanya aku. Enggak, belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya, apa? ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Astabrata. Mana wayang arah? Di situ. Lambeku pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Diwa terus no, Mas. Oke. Andene yo anek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek? Oke. Siap. Monggo, Mas Mendang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepotno ki, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Ini kene kon mudari bu winter. Ish. Ya, ya. Oke. Ya. Yuk, untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayo penontonnya. Ya. Yo. Tekone. Dewa Tresna untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Menyapa masyarakat Nganjuk. Terima kasih. Yo kembali. Gendong ukur kene kok gendong. Sampai kon dhuwur. Oh iya, ayo bareng. Gendong, wih lo jare Gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Abang masak bare sak biteng kok kon gendong gajah. Sidane. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini. Nah, sapa? Lah ya. Wes, ayo. Sudah. Yuk. Itu ditampa. Iya, saya tampa ya. Terima Ya. kasih. Ya. Thank you. Ya. Sudah. Oke, wes ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Iya. Tak ngunggahne Mas Komet Mas Dodok. Pralayar lancaran sik. Oh ya. Mangga. Yuk.
matur nuwun. bali wae dene sesa-esa teman nyambut gawe. Cek. Wedeh. Ya. Selamat malam Mas Komet, Mas Dodo. Nggih, selamat malam sugeng dalu macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Nggih. Luar biasa malam hari ini Nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat Nganjuk tansah guyub rukun. Nggih. Ning dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Wadah lah iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Oh. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten iki sae napa sae? Kok nak takok kok gak puenan Lah ya takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa Lah. mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawah. Sing mbok omong iki molo apa? Nyapa? Kok moro Pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih lho kuwi sapa? antara dalang kondang karo sinden kondang. Oh. Ya apa ora? Takutine cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Yes, to padha aku ngelingi bojoku biyen pethuk ya ngono. Nek sampeyan pethuk ning panggung. Heeh. Aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Wis Pasar. idon-idonan. Lah ning pasar wong jenenge bojoku ra nduk galak to, Mas. Heeh. Bakul blonjo. Heeh. Nah, anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwiye? Pinten to, Mas? Niki lho 2.000. Mboten saged kurang to, Mbak? Oh. Dadi rong dina Termasuk mesra wae. mesra ra iki nglumpuk idu tok. Lek kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa Dek ra setuju? Enek tanggoku kuwi ya dalang kondang ya luwaris ra depo Heeh. dalang lokal-lokal. Heeh. Sing Ning wedok. dalang daerahmu kuwi. Nggih. Piye? Anu sinden kondang ya an tanggapane wis ra leren ben bengi. Heeh. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Lho. Dadi ora koban. Dadi anak pang piye to iki lho omonganmu kok enggak kono ah. Kok iso dadi anak pang? Kono kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndak diteruske nek kaya ngene iki acarane lho Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso? Hari jadi nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih, saderenge kula tak ngaturke uluk salam rumiyin. Uluk salam Mas. dulu Nggih. menyapa masyarakat. Nggih, Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nembe niki ping kalih niki lho Mas. Nggih. Ning yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Alhamdulillah. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo. Mobil ndak ada putus-putusnya. Wah, parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Nih mboten masalah. Ora masalah. Penting teng mriki niku suka parisuka Lah. bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke-1087 Nggih. mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma Amin. amin. Luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen Nggih. dagelan sing separuh menungso, separuh wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki Ngene aku wae. lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri sapa ngerti engko nganggo ngono. Bae ora nganggo kuwi kok saiki ora ya ora piye to? apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi Heeh. Kota Nganjuk Ya. yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Padahal Ini maknane padha ora karo aku. Oh, enggak sama ini. Oh. Karena yang 1 aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Kula dalu meniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat kota Luar Nganjuk. biasa. Luar biasa. Oke. Kuwi 1 Mas. Satu. Saiki 0. 0 atau 0 kuwi berarti bersih. Insya Allah Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif.
korupsi, kolusi, nepotisme. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Kota Nganjuk. Ono no. Nggih. Kuwi 0 saiki 8 Mas. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar biasa. Terakhir Pitu. 7 mempunyai tujuan satu yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Jinawi. Amin. Allahumma Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenenganipun sinten Pak? Pak PJ Bupati. menika DPRD wau nggih rawuh, Pak Kajari rawuh, Pak Kapolres rawuh, Pak Dandim rawuh. Sembah nuwun. Salam taklim kula kunjuk dumateng sedaya kemawon. Alhamdulillah tinimbalan mriki. Bombong manah kula lho Mas, suatu kebahagiaan. Ya Alhamdulillah. Luar biasa, kehormatan juga bisa dihadirkan di sini. Langsung bertemu dengan masyarakat Nganjuk. Nggih. Asli. Alhamdulillah. Iki yo paling gak awake dhewe ning kene ditimbali yo paling gak ndongakno sithik-sithik no Mas. Iya. Yo paring Donga ora kulak ya to. Donga ora kulak yo paling donga yen yo sing pantun kan yo kena. Parian lagi ngoten to Mas nggih. Contone piye Mas Dadi Dodo? enek isine ngono. Contone. Enek manuk menclok ning akasia. Kowe muni yo cakep kok meneng ae jane piye lho. Wong mosok pinter karo cah cilik-cilik. Cakep. Urung sik aku sik ngono lho. Ana manuk menclok ning wit akasia. Cakep. Nah ngono. Mugi-mugi Kota Nganjuk tansah jaya. Allahumma. Amin. Kowe yo cakep. Cakep. Oke. Mangan gethuk dicampur teri. Cakep. Masyarakat Nganjuk mugi kathah rejeki. Oh ngono. Mbak Ambar gawe kaos. Opo? Cakep. Kaos. Mas Dalang Akbar mugi tambah jos. Amin. Ganti kuwe Mas, pantun Mas sing Pantun. penak. Ya, Aku wis ganti Mas telu. Komet. Heeh. Wong aku urung enek padha pantun, aku wis mantun kok. Lho, mantun apa kowe? Kayak ki mau ta? Iya. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Aduh. Gak muni cakep kok aduh piye ta kowe iki? Kok pantunmu? Kayak kowe melo. Pantunmu kok nganggo Indonesia barang lho kok. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Cakep. Kalau tidak ada ya ndak usah mandi. Iki jurusanmu piye to lek Piye iki? to? Ora Parikan ora mulih lho, Lah, ora nyambung. Kok mboten runtut ngoten sing penak lho Mas? Balenan namung balenan. Balene kalau ada Mosok gak nyambung blas. ora nyambung blas karepe piye lho. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau Cakep. tidak ada, lah apa mandi? Yes, mandi yo ape, ra mandi yo ora apa-apa, ya ra. Terus Purwokantine kecekele ning ndi? Lah. Walah, kowe golek Purwokanti. Iya to. Oh. Wong jenenge pantun ki yo I yo gurine I ngono lho Mas. Oh iya. Purwokantine ki cetha. Mantuk-mantuk keleleken teri. Sementing Purwokanti Iya ya, mantuk-mantuk keleleken teri. Cakep. Nganjuk semakin di hati. Amin. Ya. Ngono lho kok. Dadi ki pas lho. Aku seneng dadi pas Purwokantine. Tetapi lirih ngene ngantek kaya wit mauni. Saking wit mauni ngebleki cengelmu kuwi, saking bahagiane aku Mas ngono lho. Mula sing penting ki Purwokanti. Berarti nek masalah Purwokanti iso. Lah kene dolanan Purwokanti wis enak 16 tahun. Purwokanti kok 16 tahun dolanan ki apa ono lho kowe iki? Ke bakul lho. Pak. Contone. Jajal nek tak iki tak kei kata-kata kok dadar Purwokantine sing genah. Ya. Ya ta. Gedang Digeket bakdo madang. lalah kok pinter Lah nak. terus mau ngono pangananku to kowe. Tina ting dana tak tina ting dana tina ting dana tak tina ting dong tina ting dana tak tina ting dong dang ding dong serut. Oh, Nek niki pas Mas, pas. Oke. Gedang ya digeket bakdo madang. Oke. Ngono. Cimat Barang siji sing di rumah. lala pinter enak. Purwokanti. Tina ting dong tak tina ting dong tak tina ting dong tak tina ting dong dang ding dong serut. Oh, jimat ya. Lah iya jimat Barang kok
siji sing dirumat. Heeh. Lah nek keringet keri-keri krasa anget. Lah bocah kaya ngerti Purwakanthi iki lho. Lah gamel itu. Sapa sing penggameli kuwe iki iso? Atus kethek-kethekan. Kok kethek-kethekan. Lah kono. Lah nek keringet keri-keri krasa anget. Apa ya ngono, Met? Kuwi wis paten. Yen Mas Akbar Pacare nikah. iya. Kikuk piye to kok? Bahagia tegese iki bahagia ngono lho Mas. Kok Ya wong tuwek ya mok ndongakno tok. Nah, jadi dua insan yang memadu kasih iki kudu didukung. Nggih. Mas Komet itu ya istrinya Seniwati. Seniwati nggih. Alhamdulillah penyanyi juga, mara sepuh pesinden. Sinden. Nggih. Lah ning sing mara tuwa sepuh mara tuwa lanang kuwi. Maksudnya mara tuwa wis suwek ngono Mas dadi. Iya. Kok protes saya dadi. Mara tuwa ki ya mara sepuh. Lah ya. Kuwi wis tuwek ngono lho Mas. Ya, mara tuwa lanang piye? Sing lanang kuwi iki panjak kendang. Oh. Kula kabeh nganggo seni Mas. Oh ngono. Nggih. Keluarga seni kabeh. Keluarga berarti. seni lho. Seneng menyanyi. Eh. Omah ki wis kebak kaset WF. BF piye? Musik lagu kok BF. Lagu. Kowe tak tapuk omonganmu kok sok. Putri. Kowe iki omongane sing cetok, dipirsani para pejabat, para rawuh, para petinggi lho kok. Nggih. Pimpinan kota kok sok. Iki sing apik ya. Lah nggih. Piye kuwi? Keluarga seni sangene bendino nyanyi to. Nyanyine piye? Pados ngene iki wau nyun sewu nggih. Heeh. Aku kan pamit. Heeh. Papa berangkat ya aku kan ngono. Weh. Papa. Iya, oh biasa keluarga romantis kok. Iya. Ngono ki bojoku ya nyanyi lho. Nyanyi Nyanyi piye? piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Cangon to we. Swara penae. Marai wong seni ya kaya ngono. Wong seni nyanyi ya Iya, ape karepku ape ki. berangkat kerja nyanyi. Dinyanyekne. Dinyanyekne. Izin tak jawab. Heeh. Ojo nyanyi to, Dik, isini-sini. Engko mantuk njaluk tak tumbasne apa, Dik, ngene. Nah. Ngono ki ya nyanyi. Nyanyi piye? Aku tidak minta oleh emas, permata dan juga uang. Tangan mulut Pak. Lambene lho kaya cindung bensin. Nyanyi iki nek gak nganggo penekanan elek. Lho ya lambene ora usah diongkak-ongkek, ongkak-ongkek ngono biasa. Harus ya, ada cecok. penekanan. Penjiwaan. Penjiwaan kaya lagu saiki aja gelem kalah. Lah nyapa lagu saiki? Lah kuwi sing lagi viral kuwi piye kuwi? Apa lho? Kendangnya tok Mas, Kendangnya, tok, Mas, kendangnya. Harus gila. Sing Viral viral ning kakakno nyanyi. viral ning kita anu TikTok kuwi. Seneng, TikTok. Yuk kita sambut satu-satunya penyanyi yang seperti Bajul. Ada Saudara Bajul nyatek ndasmu. ben viral, iya ta? Viral nek kaya Bajul iki sapa sing Siapa apik ngerti gelem? viral terus dudu Bajul? Iya. Lho, ora kuwi. Lek awake dik grup wong telu ki ora ngono pase. Apa? Lah nek Mas Akbar ki dalang, mesti nek ditambahi Ki Akbar Shah Alam. Ah. Aku ya tau dalang Ki Dodok Widodo. Kowe ya kan ya tau tambahi Ki Rek Komet. Kelamin kan pas to. Ya ora apa-apa, suluke gur. Seneng menak aku. Aku ora seneng, aku mau anu bangga. Baik, saudaraku semuanya yang sudah berkumpul. Iya. Bayu lek ndas tok to. Tapuk tenan kowe iki. Aku ora ngerti. Iki para rawuh, Sepuntene lho Pak Bupati gara-gara kula nggih macet. Mendas-mendas. Ngapunten lho nggih. Alah kowe iki kepedean. Nyapa ta, Kok Bro? gara-gara kowe macet lho jere Lah sapa? iki nek gak perkara pengen ngerti aku ya ora macet lho to. Oh, kowe Iya iki ta? mbok yo ngilo. Apa ta? Iki minangka niki lho. Oh iya. Enek Mbak Niken, enek Mas Akbar. Lah nggih niku. Lah dek kowe gara-gara kowe. Pomo kok. Ayo nang siarno sing kaya ning orkes-orkes ngono Mas. Nah. Siara ya. Ya. Langgar apa masjid? Lho, aja. Wis. Kuwi wong kesripahan, langgar apa masjid wong kesripahan. Tahu tanggaku saking gupuhe lho. Piye? Bareng nyarno wong kepaten lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudune rak innalillahi. Mau kepaten kok ya kesedan kok Kepaten ya. susah ya. Lah kuwi piye? Lah kok iso alhamdulillah. Mati lho le aku. Alhamdulillah. Sak menika sampun kapundhut. Lah kalau kapundhut kok alhamdulillah diutang piro aku. Wonge sing nyaro Jek. Gawa ning nggonku Mangan. tak mentik. Mangan. Sian. Baik saudaraku semua yang sudah hadir. Dah. Malam yang sangat luar biasa.
Hadir di tengah-tengah Anda salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis? Kowe iki MC mah cengengesan. Kowe ganggu MC itu. Ora ganggu piye wong kowe iki lho malah kleru kok. Guyu ki oleh Mas, ning aja dawa-dawa sithik wae. Sementing kata-katane pas. Oke. Aja dawa-dawa sithik. Oke, malam yang sangat luar biasa saudaraku. Tak panggilin salah satu artis Indonesia. Ada siapa dia? Artis cowok kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Aduh kaget aku. Kowe bianter biasanya ra ngono. Ancene aku maksimal dino iki. Gara-gara nek wong loro iki aku maksimal dino iki. Siarno dhewe, metu-metu dhewe. Ya aja ngono. Lah kowe ora tau tumanto artis metu dhewe siarno dhewe. Kuwi jenenge artis ra kajen ya kuwi kok. Artis kok kropel. Ya ora ya kowe to men kok. Lah iya, mantuk lah aku. Aja kok. Ora wong urung bayarane. Iki kok malah mbok cetakno nyapa. Ancen yo Aja jujur nemen-nemen. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik sedengan Mas. Oke, baik saudara semuanya. Anu mike apa? Mike salah. Cek. Niki miki kleru Mas. Kleru. Oke. Saudaraku. Kleru. Anu nyuwun sewu ketinggalan iki MC sing nate kesantet niku lho. Tak tapuk tenan mik penak Ya, ya, kok iso ngono, suaramu mbok cilik-cilikno. Kasih aplaus yang meriah untuk artis kita. Ada Cak Dodo untuk Anda. Akhirnya ngesakno wong-wong. Sik tau lah kok mblunus nek popone Lah Mas. piye to pesenmu Lah, piye? piye? Ya kayak musik sithik-sithik mah modit men sampean. Oh, kendang. Kendang. Oke, kok kono. Cak Dodo, Dodo. kita sambut. Ada Cak Dodo untuk Anda. Duten, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut. Kendangnya nyemoni. Ketek. Lho, karo mlili. Men ngece wong Mas. Ngelokne ketek karo mlili ya ada. Bintang tamu kok bondo ketek genduten. Sing genah to Lah Mas. nggih to, napa pantes to ngene iki kethek? Ya. Lah apa? King, Lah apa? King Kong no. Kethek amene gak ngentekno wit. King Kong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Ora Kire nesu lelaki kilo. penghibur. Gak Gak les. les. Gak aku laki-laki apakah penghibur bisa. Niken guyu. Neng guyu ketok. Mbak Niken luar biasa matane. Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Lagi ngerti. Tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas. Yuk. Kita sambut. Iki lho wonge. Ayo. Cak genduten. Cak gendut. Keman. Huh. Tangane Mas. Huh. Aku mbok jak. Wis rungono. Oh, enggak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Oleh. Arab. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah. Lah niki gajah dirawe apa enek to piye kok sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok-mosok gatelen apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kowe yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Aja ngono. Kita nyanda kantor kecamatan. Ayo. Kudu tak rames saya rasane kok, Sok. Wedok mau. Lewat. Ayo Mas. Dung tak dung. Ayo. Heh. Aku melok to Dik. Kowe aja ganggu. Oh, melok sakit. Wala al intalikinta wa inta. Apa ya? Wala al intalikinta wa anta. Alah, piye? Likinta. Wala al intalikinta Kurane lho Mas. wa Ya, inta. ora apa kurane. Likinta. Wala al. Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. kleru gowo dagelan kita ya. Masalah Wis Bojonegoro ning teko FYP nganjuk adu-adu kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. Natap tenan iki ngawur. Natap tenan ya. Aku dino ki maksimal kok. Maksimal ning sana. Orane wong loro ki maksimal. Ora. Lah kowe apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, Musik mundil. musik. Yo. Kayak mau. Nah, iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakinna dinna ginta laginna. Walakinna ginna dinta laginna.
Penak tenan to. Kowe iki ya padha sami mawon. Ya ora. Ya padha walake legit lagi Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lah padha. timbang saiki sing rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya diles sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Aku kiku barang itu. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. Lah ya kaya Bener maksimal terus. Aku tenan kok ngerti sampean karo ya Allah, eling nom-nomanku biyen. alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar nika normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho. Iki ngece wong Mas. Ora Kan ngece. ngelone Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye, Mas? Lho nek wong normal niku Heeh. kepala, Kepala. Gulu. awak, Awak, sikil. sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune ra enek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawang tenanan Mas. Lah iki gak gulu, Endi iki gak ketaran. ketara ki opo kok ketara lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu. gulu diceluk penak celun. Met kok met. Dalem. Loh, ya aku yo padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut dok. Iso kowe muter ya. Gak dadak. Dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Wis kuwi omonganmu sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Mbok yo iki enek bintang tamune. Pripun, Tim? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Kono. Mulane mbok yo dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Yo los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Beda. Aku ora ngerti nikan iso kinyis, kimplah. Kayak butuh gule. Kimplah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah dalah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Dia mesti sing sambar bledek kayaknya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Ya tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri. Toh. Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini Pele. Suwen kowe kok. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono malah Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek iki. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho enek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojo. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah. Jere sapa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galak menot, Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok ira nduk galak anggere wong wedok. saking pundi mau? Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan, Yo kan piye? Cemburu.
Oh. Kowe Cemburu. ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku- aku bisik-bisik. Ya toh, tak Iki padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki apa? jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyun sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki terus tanduk rese terus. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean ya berkah A minor barang. sampean iki wong lanang iki kudune bres karo ngono kuwi ora kena. Ya jaban koyo ngomong. Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan. Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur ora Aku wae ora wani. Mas sabar Aku wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, Mas sabar. Aku wae ora wani. Gak sabar, sabar, sabar. Bocoran dok. Mas, Bocoran dok. Pak Bupati. Piye to? Gagal nek diatet-atet. Lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan. Ayo aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, enteng. Mangano. Enteng ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya? Tujuanku Piye? siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggan ngono lho bar. Lah kok Eh, ngomong anu kurang ajar. Iki yo Sabar, sabar Mas. Weh. Weh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. kowe ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo, pikiren neh lho, Nduk, ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya toh? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah engko ora nek ajine. Kok iso ora ajine? Lah piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh kurang ajar. Sabar, Mas. Jojok kres. Sabar, kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar, wanine karo cacili ya. Kok Ya. kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Wes sopan. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa. guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Dah rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kayak ngene-ngene barang. Wes bene ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Tapi Anggapan- Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Akbar saya pas diabetes. cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Toh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Ah. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuat mbok ngene-ngene. Kowe ora prosneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok prosneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodok. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Disawang dijak kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap
bagus ora ngembang. hatimu Ya nek sinden apa dipangan tekek. tresnaku tulus rening kalbu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna kentalku kok kompong ta rasane maune gak ngene Ora apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak, ngeterkan paket, Pak. iki ganggu setan sok iki paket dari mana Dek Ladalah. Lazada. Lazada kok iso darene lo tanggapan kok iso Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. lah kok en Rekoso. jaran kok kayak babi Lho. Nikan ya ampun Nikan kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. kayak babi kamu tahu nggak kayak babi pink Kamu tahu pakai enggak? iya Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ero. Suarane piye, Bab? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa to pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi Babi. Ora apa-apa penting selamat. tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh lho. Iya, lha nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yang tekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, merdeka napa niki apakah datoke? ada permintaan Belum ada. Kang Mas Belum Raden ada. Mas Akbar Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi. Lho, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojoku? Sing dibadhok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? yo kare aku to. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah, emang kalau yang bagus apa Apa yo yang ngono kuwi. terus Jawaban. Yang Ya. dalam sayang rungokno, Mek, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki opo to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Dia mau dicium pipiku Bres Mas lho bocah. Anu Mbak, anu. masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama didi ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampe mau dipiyene? dicium-cium gini, Gini. heeh, Alah kono cium dhewe yo gitu. ngedek kae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jare sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghaturkan apa Dik Niken? menghancurkan Menghancurkan. Memang cinta itu apa ya Ah bebas nek jenengan Bebas. sing nyanyi, wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sanget pokoke. Nggih. oke kalau gitu Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. lamunan Nah, menika. Kang Ajeng nyun sewu. Ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. lamunan Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. Salindri nyanyi. lamunan ya Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge Subeki. apa gak mantan bojone Mbak Nela kaya udu kok ya oke cak sotek iki anu kawe kok iki Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru kuwi? Oke. ya iku hai apa gak tresnamu sayangku pindo samudra pasang kang tanpa wangenan resaku sliramu sayang cahyan
Sapura. Lagi iki ya. Piye kelek karo sinden ra. Wedi lho. Wedi ta. Ayo diwedeni sisik. Mojo temanten kakalih. Kita jadi mantan, Mas. Cepet, Mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal Nah, iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistya Warni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kados to carang ingkang Ngenyek. Padake carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. enek musike to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Indo Mas. Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo maka anu Nung ning nung ning. Wah, iki. ya. Ada di peri. Anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok idak ndok kok telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lha ke. Aku kan dadi panggih no. Panggih. Aku kan mbak ini kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. Periase anu sinten jeneng ya. Wedding. Mbak ini kan kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sopo Anu cekar ki sakira bawah. latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyune ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong itu. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ning gemplang apa, Mas? Ning gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Walek sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho ki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mah wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng ya. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki iki. Sasampunipun nglampahi pidhakan Heeh. tigan. Anu ndoke idake nduk. Lho Idake. ndoke didaki piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah jeneng idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak? Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglegar Temanten turun. Kamu gak mau Sarimbi. jadi mantan mbak aku to, Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, Teman- mudah cetokan ora. Tok men dadi akbar. Iya, iya. Iya. Muga-muga seterusnya ya. Ya. Terus. Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. Ki mantene do mripate piye iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados dam trek. Gak petuk, gak petuk. Gak petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa to, ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri mereka riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le. Mas kan Suami istri, hormat, rek, selesai. tegak, rek. Temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu? Tamu dhewe. Sing kaya paskibran mata. Ini mataku. Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Satu-satu. Ini matanya mana? Ini mataku. Kok kayak sentolop toh? Mataku. Ya ya.
Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC ayo gragas. Lah aku ora bendino. Iki lho sapan malam pertamane kok. Malam pertama siapa? Malam pertama tak genteni aku. Hei! Piye to ki manten gota gede bareng penake kono iki. Kok kowe gak kuat? Oh, Ah. kene wis nganggo jamu tetes kok. Ayo bare mumpung urung ya. Iki lho musik ijek kok. Ora. Siget sawetawis menika wancinipun temanten lungguh kursi. Nggih, Kursi dadi wonten kursi, ing dadi kursi. Kursi. Kursi dampar kencana kene kursi. Dampare manten, kursine manten. Ah, borongan piro to ya. Lah. Mulai jadi profesional. Nah. Ini jenenge romantis totalitas maksimal ngono kuwi. Hei! Kok kursi kurang ajar. Hei, kursi. Kamu kenapa? Terjungkal. Walah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngadeg dhewe, Nduk, ben aman. wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk dene kan. Iya. Wis manten ki manten cara adadi ki monggo. Alah niki tok-tokan mboten tenan. Kok Iya. ngoten kok nesu-nesu mboten apa. Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem. Lah yo games kok. Sapi ya kok ya. Yo, nanjakne sinden. Salat Sinten? sinten Mas? Tak goleke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Yo. Oke. Menang sempat aja. Kita sambut Denko. Hei, hei. Hei, hei. Disapa. Heeh, kuwi lho. Tak golekne musuh neh, heeh. Ah, lek mang Mbak Niken wis enek pasangane. Iki digolekno pasangan awakmu. Disapa Mas Komet. Heeh, ditakoki men, ditakoki. Mbak Nyen Sewu jenengan uang. Lho. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Mbak? Aku. Nggih, nggih. Hah? Sampean paring asma sinten? Aku mau Nggih. numpak mobil. Ah, Oh. modar kowe. Rene numpak mobil. Oke. Tuh. Awale ngono, berikutnya engko pas. Ngaturke napa menika hari jadi Kota Nganjuk yang ke 1087. Mbak sinten, Mbak? Aku. Nggih. Wis mangan. Oh, modar nggih kowe. syukur, nggih. Tuh, rene to, rene. Kowe iki lem nakoki kurang halus, ngaliyo. Iki parah tuh iki. Nyuwun sewu diajeng. Dalem Kang Mas. Yo penak ngene lho, Mak. Penake kowe ngono lho. Terus cangkemmu konslet we. Nyuwun sewu, paring asma sinten nggih Oh, diajeng? kula niku Deni lho, Oh, Mas. nggih, Mbak Deni nggih. Heeh. Di dalam saking pundi, Mbak Deni? Saking Guyangan. Hei! Wah, iki milik umum iki. Loh, Wah. jenengan kok ngertos to, Mas? Aku ping pindho rono kecelik terus. Loh, sing gawa tapi ijo kae, Mas. Gowo kalau garangan gurimu lho. Antara bakul topi kok. Ha, nek takoki penak ngono to, Met. Wah, Wis sing kira- halus to, basamu sing halus. Mbak, 250 purun? Apa kowe? Anu saking pundi, Mbak? Pidalem saking pundi? Moh, Mbak, mau ya Moh. apa? Aku gak tau apa-apa iki. Jenengan daleme pundi ngatene? moh aku moh. Oke. Moh. Lho, mau kok oke piye to Ngomong iki? oke lho. Wis gak nyambung iki bolot wedok kita ya. Nyuwun sewu diajeng wau. Nggih dalem-dalem, Mas. Dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ya Allah, kula niki mau jam 3 sampun JR wonten mriki lho, Mas. berarti jenengan di Kahanane situ menika rame sanget ya Laras, Allah. piyayi mriki lu ngeten iki leten napa piyayi Remen kan budaya. sanget nggih, Mas. Remen sanget nggih, Mas. Nyambung lho dijak omong ya Nyambung. nyambung ngono. Tapi kok iso gemesno Iya ya wong? kok aneh karo kono nyambung. Ayo ini gue. Wane wane. Hah? Wis sing ahli. Wane hene ho. Hene. Oh, ha. No, ha. Kok wah oh Opo? Lah ini malah medhi wong. Bareng ngomong ngono malah sambung. Lah nggih. Sambung apa padha kocloke. Yo Banyuwanginan yo. Banyuwangi. Apa wis? Manut, Bebas. penting Banyuwangi. Bebas. Penting Banyuwangi. Yo, gerajakan. Oke. Nah, Lah Mbak Yu sing nyanyi keras niki mesti. Oh, keras. Keras. Sudah siap?
Oh, sudah. Ya, kok sudah siap? Sudah siap apa belum? Bayu, sampean biyen apa supporter bal-balan? Kuli. Oh, kuli piye? Kita bungkuk ngono lho. Makasih. Yuk, Warna satu. kerasakan. Ya, yuk, terus. Tarik.
suatu kebahagiaan ngono lho, ngagumi jenengan ngono. Iki kok malah Mas Komet Mas Dodok iki Nggih, kok nggih. ono titipan Oh, ya nggih. kuwi selain hari jadi nganjuk. Nggih. Wingi uga memperingati Hari Bumi dan Hari Air. Oh, Hari Ono Bumi titipan dan saka juga- Dinas PUPR. Oh, nggih. Ya, Wis rencana para-para pejabat para nayakaning praja nek ing Nggih. Kabupaten Nganjuk Nggih. akan menanam tumbuhan tanaman di Semantok. Oh, menjaga kelestarian bumi leres, kita. leres. Lek bumine ijo insyaallah napa menika air juga nanti melimpah ruah nggih Pak. Soalnya Amin. sebagai resapan air kan tumbuhan. Selain itu juga sebagai paru-parunya dunia. ya, leres. Mas Komet Mas Dodok ndonga napa di hari jadi Kabupaten Nganjuk niki monggo. Inggih, mugi-mugi di hari jadi Kabupaten Nganjuk menika Nggih. Nganjuk tansah maju, Amin. Nganjuk tansah berjaya, tansah Amin. kuncoro, saged sinergi antara atasan dan juga bawahan, pimpin pemerintahannya selalu amanah untuk rakyat. Amin. Mas Komet. Nggih sami. Dulu, kok kayak duwe omongan belas. Nggih, pokoke mugi-mugi masyarakatipun Ah. ayem tentrem kathah rezeki lah nggih. Amin. ngoten. Amin. nggih. Amin. Aku tak nutuk relakan ya. Nggih, Besok kalau malam semua kita nggak ketemu lagi. Nggih. Siap. Ya, cawe sesaji Brojo Denta Brojo Musik tutuk nih lakone. Wah ya. Yuk, ya.